Lho, masak nang neng karo sambel ges iki selam, sambel baruan ya, geh. Uli nyambel ora duwe layah, nggo kaya iki dulek-dulek ngono, ya, geh. Ngono rekasaning wong dadi TKW kaya ngene iki. Nek pan ngerti nyambel ora duwe layah. Iki apa jenengnya sambel baruan layah wis mboh pokoke. Hmm, Nginiki banget, wis enak banget nanti kemecer pokoke ya. yo madang rek wis padha madang apurung dan saksuk madang ki tepi ya madang niki ya ki enduk goreng ya terus apa ki oh sambel baru dan ya Keros kek kulubane ya godogan wis mbo kok godogan sayur ora ngerti iki jenenge sayur apa sing penting ayo monggo madang gak muluk cuci tangan desit. wis cuci tangan tapi kayane nyok kae kaya mandan ragu ngono ya. Wis pokoke sora ora usah kemayu ndang madang lewak-lewak lebas-lebis kabeh. Kabe kerja megawai maning, ya. Panas dia tembek. Dina minggu, guys. Eh, dina minggu, dina senan. Kerja nane pola kaya... Hmm! Tarampung-rampung. Cikiyo ini nyambelora, tak cicipi, mbu pedes, mbu asin, mbu orak. Nuh, jangan-jangan kok kepedesin kari. Wah! Uh. Hmm! Lumayan, pedes. Hmm. Jangan lupa pamer, Nek, kaki Madang, soalnya wangi kering, kurus, dati, Nek. Padat omong, Nek. Madang yasi ngakek, ying yang uli Madang ngakek. Dasarnya waki peot, ora gelem-lemu. Nih, Nya kisah tek lemo kena, tek lemo kena, tambai. Telembungnya kaya telembungan. Ngo-no. Wih, tak direk. Disukuri baik. Ya. Woh. Untuk pokoknya enak pol, madang. wis pada madang Rekapurung, yu nang sat madang. Hmm. ke kawe nang luar negeri madang ngene iki wis pol nikmate pol segeri, pol enake ono